ngestuaken jeng ibu. Loh, lah kae sapa rame-rame kae? Kula nuwun. Monggo-monggo. Tepangaken kula pelenting abang. Pelenting abang? Njur karep piro mrene ana peruparan? Nggih kula rungu kabar terase andi-andi lumut golek rabi kula sing ngunggah-ngunggah. Oh, si rabi ngunggah-ngunggah nang anak ison. Duh, kari. Dhisik. Kari ganteng. Pelenting abang? Nggih. Tak takoni anak ison ya, rungok. Mboten usah ditakoni pun kula dirabekno mawon. Ya sing oleh kono-kono aja pati cedak-cedak. Babakan kuwi Allah. Penting abang. Aja nangis sira. Krungu dhewek to suarane anak ison sing gelem marang ira, jarene ira ki sisane yuyu kangkang. Oh weruh ya. Sing lho mau masih seneng dirapikan tapi ada di lomba tak akeh perawat lancing kang doyan yang isong ngapa moring sing moring sih lan uang mangga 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 sirok enggak kula pelenting cemang. Pelenting cemang? Nggih. Dari lo munggah-munggahi anak iso? Nggih, capek. Ndara andi-andi lomut pada setiangnya setrai. Oh iso. Nggih, kula soalnya nganggur pun sepedak telu tahun. Lo suruh wakna disek ya? Nggih. Ndara anakku tak bangun nih. Nggih. Duh, indiannya uang karya ayu ketiki yang diterima. Pelenting ireng? Nggih. Nggih kula perawan. Yo nek dobral-obralna kula ora isin. Yo karya sing diterima wong karya ayu. Nek iki sak kono-kono sumingkir kono. Yo nggih weh. Bye.
dadi wong lanang gampang ben embuh. Dupe wong lanang ganteng cewek ya kok sombong. Wong lanang masa sirup tok. Aja ngamuke. Heng ditrimo ya wis sak mule won. Sing ditrimo ngamuke, sing esen. Kok betok sih wong. Assalamualaikum. Dan ambune kuwi ala ora dadi boye pangopo to Bu. Kok sing ala kuwi lak rupane ning patrape atine nyambek kan. Jur karep slirane. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Kula Penting Kuning. Penting Kuning. Jur karepe kula badhe ngunggah-ngunggahi Kang Mas Andi Andi Lumut. Kok ngunggah-ngunggahi wong rupane wae ana. Kanjeng Ibu dadosaken kauningan ing penggal. Ya medhi kaget jroning ati simbok awit ngopo? Ya sinamu dikersake wong ayu-ayu telu mau ora gelem. Kok ya ora ngono, gelem ki lho prayo ngono. Kalah ambil. Estunipun meniku. Ambune biasis andi-andi lho. Melek kang ambile daging. Sapa yang dudu andi-andi lumut? Dalem menika Panji Asmor Bangun Raden Kenapa Kertwati putrane Jeng Sinun Lembu Amiluhur. Lah menika garwa dalem. Dewi Sekartaji nggih inu tepati. Putra nang dalem Lembu Amiseno. Sampun-sampun Ibu. Pangapunten menawi ta panjenengan dalem sawijine putra. Nalen terus wonten ing pendorone dhewe. Sampun. Yen to mboten kanthi katon mekaten, kula mboten saged gandeng kang garwa kula Dewi Sekartaji. Kanjeng Ibu, monggo tumuju wonten ing Jenggala Manik dan dalem menika badhe kula tampilaken kamukti wonten ing Raton Jenggala Manik. Lah menika sagung menika dipun esteni tumuju wonten Jenggala Manik. Oh nggih nggih nggih. Tumuju Jenggala Manik. Monggo monggo Kang Mas. Monggo Kanjeng Ibu.